ketoke duwe bojo, nang kok gak tau mulih. Pitan ana tak golek kok sampe temu. Teret. Mbak Sardi, pandit kok mbak? Enak apa tuh Cerut? Lambemu bengak lambe turah piye? Ini loh mbak, aku kayak ada solusi mbak. Jadi genah apa tuh Cerut? Ngendek wong tua tengah jalan ganti sopan santun. Oh nggih mbak, sapunten mbak. Kene, pinggirnya kene. Ngomong karo wong tua ning tengah jalan ra sopan. Ngene lho mbak, aku kayak ono solusi. Aku ora kerja mbak, pengen iso sugih. Oh, raimu kaya kentus wong ora kerja kok pengen sugih lho. Lah terus piye nek golekne solusi ku lho? Lah terus piye to mbak? Masa aku tetap soro? Lah ra gelem soro, yo ngerampok kono kuwi. Solusine piye ampreh aku pengen sugih iki. Lah ngene lho. Urip melok pitik lho. Ora ceker, yo ora mangan, kok roro apik. Njaluk sugih ora kerja apa ya enek. Yo kudu pitik, ceker. Kuwi lagi oleh. Lho mbah, emangnya oleh apa mbah? Kowe kok panggah pekok itu Cerut. Pitik kuwi nek gak ceker yo gak oleh pangan lho. Padha karo menungso. Kuwi nek gak ceker yo ora duwe. Oh alah mbah, ngono to mbah. Mbah, solusine piye mbah? Ampreh aku cepet sugih mbah. Yo panggah kerja lho, Cok. Wes jangan yo kono. Aku dhewe ora kerja kok mumet mikir kowe iki. Weh, ya wis mbah, matur suwun solusine, aku tak pamit sik. Wes dah ngono. Ya wis mbah, terus mbah ya. Weh, wong tuwek gedabus cari solusi. Wis. Mit. Mbak Sardi, sampean karo bojoku to, Mbah? Long ten duwe bojo dadi golek-golekan iku lho. Lah sedina wis ra mulih lho. Yo mesti ra mulih. Wong mambengi bar mendem karo aku kok. Lho, lah karo murah apa gak, Mbah? Yo mesti mulai papat mening. Iya, kaya ngono kuwi kokone tonggeng tibake nang mburiku. Yo eto. Wong terang yo jaman sakmene. Yo tak golekane ya, Mbah yo. Kowe ana kono. Wonge ning lincak. Yo, tak golekane tonggeng, kelakuane ngono kuwi tonggeng. Ngene iki lho, abote dadi RT. Dikira wong-wong lho bayarane akeh ye. Demene kok dibadok. Gitu proko lho kurang. Salah dhewe to, warga milaku. Aku ae lho gak tau metu koleng. Lah kok kon data warga. Ya dulurku dhewe ae to sing tak data. Ngene lak yo beres. Alah, wong yo lurah nyedabrus. Ngejak ropat rapat. Ora enek duwite. Ngono arep matung lurah. Yo mesti dadi to. Maksudnya dadi gawe. Apa to? Ganggu to. Kak Lurah.
Dadi teng pundi, Pak? Badhe teng pundi matamu kuwi? Ya arep rene. Antel, Bos, aja nesu-nesu. Awakmu kan tak kei tugas takon data warga. Wis apa urung? Ya mau data guna kecil toh, Bos. Data ngene kok. Wah, Tak wacane ya. Nomor 1 jengatini. Wis apa to, Teh? yang mburi kuwi to, Bos. Bulikku. Nomor 2 jengati 6. Lah wis apa? Yang mburiku neh kono, kuwi mbahku. Nomor 3 jengati 5. Lah wis apa, Teh? Kuwi mburiku nemu. Mburine neh kuwi gedheku. Beh. Kendek mengok pandang burimu ae to, Teh. Jane ki wetengenmu pegak enek to? Ya enek to, Bos. Tapi kuwi dudu batih kuwi. Lah ini iki nomor papa ki kok jengat D. Wis sapa to, Teh? Jengat ya aku dhewe to, Bos. Awakmu. Ya to. Mulane to ndang rabion neh. Nek jengati ben enek sing ngopeni ben gak dhewe. Iki kudu dirubah, Teh, datamu. Sik to, Bos. Maksud iki kang rubah piye? RT kok pegah pekok Wes aku gak urus aku. Wah, lah gae ta manungsane tibae kok batang ning kono. Ora ngerti wong wedok ndek omah repot ta dikongkon tuku minyak golane angel e, Ram. Pe, tulung ana aku. Tulungi matane kae apa piye? Wong wedok repot ora nek sing nulungi kok. Oh, pancen dantok mbeluk. Wah, kok malah misuhi wong wedok. Panjen tonggen lanangan gemblung. Aku rumasa gemreket karo togyang aku. Ana apa to, Bu? Ayo ndamu arep tak kongkon tuku minyak ki lho. Kok aku mengkrungu panggone pasar jaren kowe iki ya ngombe karo purel. Ayo, ndamu Ya apa to, Bu? wis, saiki ayo ndamu. Rambutku keri. Wis jobang klambi keri ora keri-kerinan. Taremang keren kowe glador kok. Wis kamu, Bu. Bene sepeda wis ayo gondo maling ya ben penting wendang teko omah. Ayo.